Coba ding keluarganya gemis nanti. Bis ke opo? Oh sih, ke apa sih? Kok kebuk to terong? Terong opak pangan kok purwar pikir terong. Sana opo kabut nang ti. Begitu lah garang itu ti. Main rame. Timbang lakar-lakaran balang tawon itu. Nuwun-nuwun. Kira ngawur ae balang tawon nek ngamuk piye. Opo gede nih ngawur ti. So, bis mbok aja nyucuk liwat kene. Nyamar to. Ramsak kira nyok. Liwat sepeda iso. Ojo liwat kene 5 dino wangi. Oh, Dik. Oh, liwat cepit ayo sahabat kini. Ini nyong pertama lu sing balang, wong nyong sing kurban ye. Iya malah wedi ki. Wis kadung balang. Wah, Dik, jan bahaya iki. Betul ora kena. Ora ngerti nek edok-edokan. Iki jandak ngecek guyon malah balang tenan. aku malah di itu sing wedi. Alah. Sik. Kok ono suara gendut. Hitungan ping 3 paham toh? Lu. Atau bis tenan malah dhewe ra iso bali to iki. Ya. Piye kan ki? Aduh, cek guyon malah ora iso guyon. Iki mah tenan. Apa iki? Nek wis kenake ndak iso dhewe nginep dhewe nang kene.